Islam kalima puniki katindakna mring sasama aja padha ditinggalake rukun lima puniku asik saha dadi kang angka siji tarik to kang angka loro salat sing kang angka telu Ramadan nindakno siam weh cekok sapa iki patiakat kalimo ngibadah haji rukun Islam sampurna iki tibake napa niki Waranggana lho iki pepeling mak tobati nggih nek niki bawane pepeling niki Mas Petruk lanjutkan dulu pepeling itu nggih niki semoga kula ke gumun karo jenengan wong nembang kok jan persis kaya dalan endok iki dalane tak wakai kono masa iki nibake tenan iki kok ketok wis kene kaya dalang endok dhuwure kok ana srundenge ngene ya Allah masa kaya ngono bagusnya kok kaya misil iya lanjut monggo nggih Mas Petruk niki diaturke tembange pepeling rumiyin nggih oh nggih sumangga niki monggo sampeyan kalian kanca-kanca
wajib dawuhe pangeran. Oh, yo, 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 yo. Ali Baba utur panas Oh, ate istiqomah seorang malaikat luwih sempurna yen berjamaah. hey. Oh, nuhun lan asal. Asal-asalan ngadoke nindra Marip lan isa jangkepe. raya kami kata salah-salahke. Aja sembrono iku perintah agama. Angelingo iku ngomong sadelo. Sabar kawat bangsa sing kuasa. Sayang kebareng besok mungkas warna. Oh, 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 oh. Menika sampun katur Mas Petrus. Iki lho. Nggih, tembangipun wonten pepeling niki karep Nggih, ben nggih. sami padha eling. Padha eling, leres. Iki nujune nang Islam. Islam iki apa? Hak apa ta? Isa. Heeh. S-nya subuh. Heeh, terus L ya luhur. heeh ane. Asar. Eme. Maghrib. Ngono kok ora ngerti. Ya kurup karo brengose kuwi. Iki nyileh ngene warok. Kaya uler taun ya, Mbah. Iki terusane ana anu enak. Napa malih, Mbah niki? Ini ana terusane meneh gedhok. Lho? Sore, Oh, sore. sore ati ta mau. Sore-sore krungu adan. Oh, iki. enggak. Masuk. Iki, ayo. Musik. Nah, padha cara tutukan biyen kok. Nggih. Nah, ya. Ora nyet. Sore, sore, krungu adan. Ayo kanca, domakan sembayang. Cocok. Kae-kae bebarengan Ayo, ayo. mlaku masjid, salat sembayang. Kene-kene pujiane, Heeh. dumandang toyong yang sengking. Kae-kae cengkem bae, ojo kabeh eling-eling kabehane. Salat iku jaga agama, agama iki salat mesti mlebu swarga. Iya, iya. Salat iku jaga agama, bener ora salat mesti ra mlebu swarga. Ayo salat, ayo salat. Salat iki uripe bisa mulya. Ya ora. Pinter sampean jebolane, Mbah. Ya sing jenenge ora lali manembahing marang Gusti Kang gawe. Nggih, niki ora kleru yen to ditimbali teng daleme Pak sinten wau? Kula kok lali. Pak Rohmat, nggih Pak Rohmat kalian Ibu Yeti. Nggih. Karo potong mau sing Nggih di ta niki? anu ya Ibu no. Yeti, nggih pripun? Mau sing dipotong apane kuwi? Nggih, sing dipotong titite. Nah, didite pucuk-pucuk aja didite. Tong cuk li. Iki bahasa Cina lho. Tong cuk. Lah, Tong pucuke pelem ngono lho, Mbak. lah. Nek biyen gak aku ya. Nggih. Gak aku ki biyen dasake bendho ya no. Oh, nggih memper. Obat wae ora ana, tutuk armati luweh ora luweh, Nggih, mari pas. luweh ora luweh. Kanjele balok. Gandele balok terus sing gawe jagong dikeki bantal ketan sak. Ndak mboten dipipis watu Eh? nika, Mbah. Ora teko diketuk. Oh, nggih.
Wah, jaman biyen jenengan li supit 20 tahun kok. Ya 20 Ya tahun. wis alot nggih. Ya pol. Mana di platok bendo. Bingung oleh arep ngasah bendo ya nganggo apa. Wis kadung alot tok. Ya ora apa-apa. Lah iya. Yo jenengane netepi wajib. Netepi wajib niki Nah. Mas Zidan nggih sing Nah. sunat iki kelas pinten niki Mas Yuda? Mas Zidan. Niki. Ih, Nggih. kelas pira ya, Kelas Pak? kelas Oke, kelas Ah. ngenjing ajeng mlebet teng ngene SMP. SMP Nggih. saiki wis nganggo kepinteran wis nganggo kepinteran Nggih. pedalangan. Monggo ya, Nok. Nggih pripun? Kecamatan Suwono adalah satu-satunya dalang kecil Nggih. neng kene kono. Oh. Monggo selama hidup saya hidup di Candi Garon itu baru ini. Dulu sini Wah, ada. Nggih. Biyen ki ono kene ki ono kesenian nek ora salah maulud. Nggih. Maulud. Pada waktu dulu. Nggih. sing Wong- tabuhane Mbah, Hmm? sing tabuhane tebang karo jidul. Nah, Sing nadane kok plentong pledhi. Ya, wong aku ya- plentong pledhi kuwi. aku ya kerep neng kene mbiyen Oh. pas gek latihan gek Iya, ulang iya. tahun sapa dicik ya. Nek- Gek masih ketuane Nah, Pak nek sapa. biyen niku kula ya ora maido. Ah sinten sing mboten ngerti karo Mbah Sis tukang kluyuran ya Kang? Lah, iya. Juara. Juara. Ora juara juahir. Le ngaji iki alif batak yak-yakan kok kuwi. Lah kok. iya. Gitu. Tur nek dimulang gurune iki kon ngejono baksin mati kasro bis ora iso ngaji ya wis anggere iso ngiris kubis bakul pul dan iki. Ya iya pancen. Pas. Nggih, Ning potongane. ning bejone ya, Nak. Nggih pripun? Biyen ki jaman rekoso ngene kae kowe nek kowe urung wong kowe petuk karo aku kowe sakmene kok. Kula nggih sakniki Alah. sakniki gak 23 mlaku. Ah, kula 23. niku. Oh, ya telu karo loro 5 berarti ya. Arep dites apa ora jajal 23 kaya ngopo? No, aku tak akon kowe ya. Napa, Mbah? Dudono kepinteranmu. Kepinteran. Sing tembang Jawa sing nyemek-nyemek yo. Iki pesenan saka kanca-kanca watu gandu kene kok. Niki wau. Yo Mas, dikek yo apa yo? Tombo atine ajeng Ah. dianggep. Sing Jawa asli yo. Sing Jawa sing Mengko tumpangi mengko meneh. Oh, ngoten. Yo, ayo. Oke, Lanjutkan ayo. lanjutkan. Iki Mas Petruk pripun? Iki sing kagungan dalem rumiyin nyuwun Oh, tombo ati. Nggih. Oh. Tombo ati sik. Oh iya, yo. Semoga tombo hati. Ngene sing ngene mau lho. Rukun Islam sampurna. Oh, nggih. Nah, Niku iki mau. waragono. Allahumma ayo mawin. Sareng monggo. Yo. Allahumma Yo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Rasulullah. Atatama bi'idilai salatan ta'ifata ijabati mulkilahi. Tombo ati iku 5 perkarane. Nomor 1 maca Quran sakmanane. Kaping 3 salat ila ana. Kaping 3 mikir wangi ingkang suwe. Kaping 4 waktangiro lehana. Kaping 5 oli ilmu kumpulana. Dadi kumpuli cara siji lakoni. Insyaallah koyalah nembakane. Matur sembah nuwun. Iki sono siji. Muga-muga tenan. Iki Iki ono siji dirameke sisan. Aja dumeh isih enom gawe pameran.
Oh. Ngalor ngidul ngetan ngulon turu dalan. Oh. Elengano besok tuwa igone aran. Melakune dingklok gegere bungkuk kejengkang-jengkang. Ayo nek bengkuke tetep kejengkang wong tenggule. Lah iya, mulakno wong Jawa kuwi satu. Aja dumeh. Macem-macem 1000 macem aja dumeh, Mbah. Oke. Oh, Aja aja. dumeh, Gek. Aja dumeh. Ini aja dumeh. 1000 macem. Oh Mbah. iya. Oke, niki kanggo pepeling kagem adik Zidan. Iya. Adik niki lho, wau lho rombongane napa sing nderek niki wonten Padepokan apa sanggar? Sanggar. Sanggar. Sanggar napa niki Mas? Karangkadempel. Karangkadempel. Oke. Karangkadempel. Wonten sanggar Karangkadempel enten pinten? Siswane pinten? Wah, pinten nggih? Pinten? 6. Sisi ana siji iki mah ngerti iki. Nggih pinten? Terus songo. Nggih songo. Nggih. Siswane. Oh iki sesyayan iki. Sesyayan. Ayo terima kasih yo. Kuwi yo tugas-tugas urip to. Nggih, nggih, nggih. Oh contoh kayak kuwi yo ya-yaan. Nggih. Anek kula lak manut kahanan. Ngoten niku lho. Oh, manut anak aku ya-yaan terus. Jenengan tak goleki kahanan. Lah nek ora tak goleki ora kena. Nggih, muga-muga nggih sansaya ngrembaka antuke sami sinau wonten menika lho. Napa jenenge sanggar Karangkadempel. Muga-muga dadi dalang mangke niku dalang sing kondang. Bibit-bibit Nggih. dalang di Kecamatan Semowono adalah dalang bocah. Dalang sing berbobot. Nah, berbotol mudahan jangan keset sinau. Nggih, pokoke mangke dalang sing bisa misuwur. Lah, Nggih. ini Nek wis gini ya, Nak. ngoten niku dalang sing payu. Ha niki sing kene dhewe. lah nek le pinter bisa, no. Nggih, nggih. Nek sing payu ki rada angel nek tanpa srawung. Nggih. Lah iki gandeng sewengi iki lagu rohani aku duwe lagu siji sing luwih tuwa. Napa? Babat Demak. Ayo lanjutkan. Jenglengke Mas, yo. Ra apa jenglengke wae. Jengkleng. Jengkleng. Terus Dakat. Ayo biasa pangkur jengkleng kok. Oh. Jenengane aja turu ngoten ae. Wes dadi. Ayo iki jengkleng, pangkur jengkleng kok. Masjid. Nek iki jengkol lho aja kaget. Ayo. Iki nyiptakaning para wali. Nyejarahke Masjid Demak. Lah iki kan sewengi iki anane lagu rohani kok. Nggih, nggih, nggih. Lah tunda 3 langkung dan nyoras pati Mantep temen. Ulung ngangkat setinggi langit. Diam. Wis le ngangkat punjul saka Iki sing bawa iki Pak Jogo nggih. Pak Jogo niki. nggih Pak Joko. Jogowono, Pak Jogo mboten niki Pak Jogo niki. Joko napa? Pak Sis Kampling to niki. Tak kira nek Pak Joko Rondo. Ayo kuwi. wis pokoke mbok cangkeme do nduwer monggo aku teko luweh wae. Nggih, lho teko Teko wae. Ya wis tak terusne ya no. Terus Carane ora mudeng nek iki tetep ora mudeng kok. Monggo dilanjut. Ing tengahing pengi manahan Sapake Mas. Aku yo. Pararan iki yo, palaran. Yo. Dan kiring kinan
Jeti nolo kinan kiring kinaan tura sabdaning bupati ayo lanjut yen dadi wong Islam sadate dukun tunan yo salat emang waktu lakone sendalo sadako enggalan bondo dunya dadi nikmat ayo poso neng Ramadan magayuwe kita takon neng dunya kita urip neng sadelo yen bingung manembang moho agung sik yen bingung manembah karungan gawe rip ya nak Oh, Agung. Nah. Nggih. Agung niku gedhe. ayo gede lu Nggih. gede Nggih, terus saking gedene monggo Ayo, dilanjut. yo sokor bisa aji menyamakan tanah suci ayo kalamun kowoso donya anakenan yo. Yen dadi wong Islam yo sadate tuntunan benar kandamu salat lemang waktu lakone sendalo sadako ing dalan bondo dunya kasine mat poso neng Ramadan pagayuwe bisa lakon yen dunya kita urip mung sedela yen bingung manembangkan moho agung ambekan C syukur bisa aji menyang Mekah tanah suci kalah kon kowoso saking donya nang akhirat ata
kasih. Piye nok rasane? Niki rasane ora kaya-kaya kok. Penting sumawana kok wonten pagelaran wayang kulit Ya, Ya. moga Hebat luar biasa. Hebat minti lihir. Nggih. moga sing ditetak mang ya nok. Nggih, sing Awake ditetak idu Mas dhewe Yidan nggih. Niki sing lor wis tetak urung nang. Dereng. durung Sam- kek sampun. tasake bendo. Oh niki. Oh nggih, niki Oh. kok. Sakniki kelas pinten Adik? Kelas kalih wis tetak. Nah, Aja entuk didelok. Mugi-mugi mawon ya ora apa-apa. ingkang mbau resa dusun pundi Mas? Watu Gandu. Watu Gandu. Nggih. Ingkang mbau resa dusun Watu Gandu utawi Kang Pak Cidak. Nggih. Mugi-mugi disuwun berkahipun. Sakmenika gandeng wonten Watu Gandu sampun wonten dalang enggal. Dalang bocah mugi mawon Kecamatan Suwono Rembaka. Amin. Nggih. Mudah-mudahan ada sesuatu apapun Niki bisa kerjasama. Pak Sis. Apa? Nuwun sewu niki. Niki bintang tamu ketiga niki kok dereng kenalan sing setunggal saking pundi, wedokane sekondi, jenengan pundi. Oh, Ora nggih. kenalan. Niku. Teko-teko langsung nyanyi. Aduh. Ayo ora apa-apa pancen cinta seni kok. Nek Kenalan yo engko sik. Ayo kenalan sik no. Niki sing jenenge Cahayu. kemeton. Oh, kemeton. Nggih, urung mangsane metu teko wis metu Ah, dhisik. Lah jelas beser. Pancen angel dimpet kok. Ulang ana meneh. Pindhone meneh apa? Beser to iki? Apa? Napa? Wong nek beser kuwi keterak B5. Ayo B5. B5. Siji Napa? blabur. Nggih. Loro Nggih. budek. Nggih, telu. Buyuten ngono. Buyuten Njur papat. beseren Ana 5. bablas. Oh. Lah kuwi 14 inalillah. tur ngene lho. Nggih. Wong nek blabur wis cilaka. Namatke apa-apa, endi to iki? Kaya ngapa? Kudune nggo sambungan. Nggih. Kuwi nek blabur wis ah. Nggih, mulane niku nggen jenengan iki ora aja disambung kaca. Oh. Nggih, nek meng disambung kaca niku ora patek ketok. Oh. Lek mresane kurang Oh, cetha. jelas ra Sambung ketok. apa? Ketok, nggih. Sambung apa? Nek sampeyan niku sambung obor. Oh ya ngono. Ya Sing angka loro budek. Hmm. Budek kuwi gegeden rumangsa ngono lho. Pamane ki budek ana wong ngomong apa kuwi rumangsa. Kae sing domongke apa to kae? Apa ngomongke sapa? Kuwi wong budek. Malah ngirit to. Lah ya ngirit iki ngirit. Ngirit rasa omong. Terus Nggih, mlaku rono kae. nggih, Nuntun sapi. nggih. Nuntun sapi kuwi ora ya rumangsa meneh, ora takoni kuwi. Sekone panut. Lah iki sing takon ki ya sapa ngono lho. Ya, nggih sing takon niku dibatin. Terus kae weruh Mbah Sis ki weruh. Nggih, Nuntun sapi. Ngadeg ngene iki ta. nggih, Rp12. Lah sing takon ki ya sapa? Mengko rumangsa. nggih. Nggih, ning nggih apik niku kok sinyale akeh. Sing ketiga. Niku tandane niku sensitif. Ya, malahan. iya, Nggih, bener. Nggih, tok. Terus meneh buyuten. Nggih. Niku apik niku. Ngewel. Angger nyekel apa-apa Apik niku, nggih, Oh, apik nggih. apik malih niku. Nggih, nggih. Nggih, nggih, Kuwi nggih, jenenge buyuten. Ki mengandung lali. Hah? Sok gampang lalen. Nggih. Cahayu. Kula Iki ana pamundutan ular kambang. Ayo. ular Nah. sinten? Heh? Ular sinten? Ular ki aku wis tak cukur mau. Lah, Piye? Engko Pak, gending ular kambang mawon wis iki nyemek-nyemek tenan iki. Iki mau kudu kon kenalan kon nempungke dhewe-dhewe. Ora. Lah, Pak Kayu kenal ki nok, kenal Nek ki kali kula jenengan sapa? ngrasa. Piye piye piye. Ya mbok menawa sesuk arep diundang rene kon macul. Ayo. Lho ya iya. Ayo lanjutkan. Ayo lanjutkan. Kaya dikenalke to. Bintang tamu kok ora kenalan ki. Ayo bener, bener. Bintang kejora kok. Iya, ayo. Piye? Ayo nok, Piye ayo nok. saiki? Ayo sing ireng sik. Sing ireng sik kon. Ayo sing ireng, Sampeyan ayo sapa sing ireng. jenenge? Lagi ngene. Sampeyan niku sapa jenenge kok lagi ngene? Iki kenalan sik. Lanjutke iki kenalan sik. Lah iya. Iki miturut tuan rumah winganane. Heeh. Mrene ngene. Piye? Red mrene ngono. Ngopo? Kok sore anakku sumpit dan nggonku ya aku muni iya. Heeh. Iki tanggung jawabe gede kuwi. Oh. Utang budi wis ana kuwi. Kok dolan muni dolan nggonku ngene iki. Heeh. Lah kuwi kon dolan kok munggah ngopo? Ana keduane. Minggu wingi kuwi teko meneh. Oh. Kuwi pokoke iki tak kono-kono buka acara kuwi Heeh.
tur bukaan pertama sing kaya kiai lho. Warepun kowe iki kiai-kiainan. Engko sing kiai sing asli ana dhewe. Waduh, wis ora apa-apa aku ngono kuwi. Oh, ngono. Ning lek kandha karo wong kene iki muni ngene. Piye? Iki ana dagelan jare saka Tuban. Oh, Tuban. Sijine saka Gresik ngono. Tuban kok mbek Gresik iki waduh. Tuban karo Gresik. Miturut akalku ngene. Wah, kok saka Tuban iki bener kandhamu Mat. Sing metu tukang tambal ban ya dapure iki. Oh. Lah iki iya, lha iki saka Gresik jare. Lah kok Gresik? Ngejak geger gasik. Kasihan aku yo ngono to. Kuwi critane kono. Ya, Ayo. aku saka Bogor. Bogor iki lho, Bogor iki lho. Iya. Bogor iki. Piye iki? Ya, aku dari Bogor, Mas. Iya. Oh, ya Bogoran, Mas. Iya. Bogoran akhirnya. Ya, nggih kok ya niki derek anu mawon pitepangan kalian Bapak. Oke, Mas Bagi iki. Nggih, Pak Rohmat kalian Ibu Yeti menika Karo putra nggih. sisa. Mugi dados renaning penggalih. Amin. Nggih, sowan wonten mriki namung badhe nderek ngestreni ugi ndedonga anggenipun ingkang putra Mas Zidan dipun tetakaken, dipun sunati. Nggih, kula mboten ajeng niliki. Gitu. Mboten ajeng niliki. Dadi ora ora niliki. ora sejo. Nggih. Ora iso. Nggih mboten pareng Ah, ta. ndak kowe gila malah kowe Mangke semaput. nggih, mangke nek kula tiliki ora mari-mari Ah, lah ya ora cilaka to, mari-mari wong nggih. mesti melecet tok. Nggih, kula ndongane niku muga-muga mboten pulih kaya wingi nggih Mas Zidan. Bahaya. Wis duwe bojo apa urung iki? Nggih, nek pulih kaya wingi ndak wayangan malih. Iya. Nggih, Nek kula ndek nek kula ndek pangestunipun, nggih, pangestunipun kula menika dereng duwe bojo wonten mriki. Nggih. Krungu kowe. Nggih, nggih. Krungu. Kula nembe nglamar kalian Pak Slamet Gosrek niku. Waduh. Oh Sing niki dipilih kaya kuwi iki lho. Nggih, nggih, nggih. pengendang ki sebutane Nggih, Gus niki. Kang Gus. niki Gus. nggih. Gus. Nggih, niki Gus. Gusrek. Iki kalih pengendange niki wis pokoke niku ayem tentrem wis Anjir. Ketoke ya gone ya akeh sing bujang Nek kalih iki. Gus niki lho. Iya. Akeh sing apa? Nggih. Bujang. Bujang ana loro. Apa? Bujang reng ndek bojo. Heeh. Bujang ibu-ibu sak diterjang modar kowe. Kuwi Pikiran biasa. ayo. Biasa. Oh, biasa. Nah, niku ingkang asma sinten? Manut kahanan kula. Nggih. Oke. Apa to mau kae? Iki kok ana wedokan kok sretelen to iki. Ayo kuwi lho. Aku ya heran iki. Anu nggih, kula dipun paringi nami kalih simbok kula niku Simbok. Pak nggih, Pawitri. Oh, Nggih, Pawitri. Nggih, Pawitri sing arep niku pawit kena nggo pawitan. Oh, nggih. Tri niku sing nomor 3. Oh. Nggih, mergo kakang kula sing loro niku pun metu dhisik ning tak pateni. Lho kok dipateni? Aku lho selak arak metu. Lho. Nggih, dadi pisanan simbok niku di anak lanang. Heeh. Mati. Heeh. Nggih, sing Nggih. nomor loro nggih di anak lanang nggih mati. Mati meneh. Nomor 3 niku kula. Oh, Nggih, mulane Pawitri, jenenge Nana. Pawitri. Pidalem. Nggih. Kula saking mrika nika. Mbok ya sing jujur. Nggih, kula saking Laladan, Kaloran. Oh, Ah. Kolora. Koloran nggih. Ora. Nggone tumanggung dadi deres kae. Nggih, dhuwur diambung sing ngisor nggih. Basah. Nggih. Oh, temanggung udah diteres. Iya. Kan dhuwur tambung isor. Ah sing ngisor niku nggih teles. Lah, Mergo entes nggih. udan deres niku. Oh, nggih, kula nderek nepangaken. Sih. Jenengan Nggih. sinten asmane? Nek nggo sik nek jenengane aku ora tak tutupi sik. Pak Sis Kampling to. Ah, nek kula atas nama Pak Sis Kamling. Nggih, ingkang Pidalem. kula nggene mawon pun dipidalem. Oh, nggih. Wonten ngontol ler. Kontol ler. Maksudnya Ler kok kidul. Ler yo iso kidul iso tengah iso nyuwun sewu kula nek babakan wong wedok kula pun ajeng mboten golek. Nggih. Wong kula teng Bodang pun duwe bojo 3. Nggih. Niku mboten tedeng mboten aling-aling nek nami kula asline Siswono. Oh, tak kira. Siswono niku wasis nek ning alas. Nek ning omah mangke ndak cokoti wedhus. Oh, Wedhus ora ana untune. Pak Sis. Dalam. Pak Sis nun sewu.
Kula ki nek percaya nek wedokan iki kita pancen jeh urung di bojo iki. Nggih. Kita iki Apa? kok ditamatke urung tau mambu lanangan Nah, nek. kaya gedengan kae padha karo aku. Nggih. Nggih, kula Kita iki kok urung tau mambu lanangan nek iki. Oh, urung isih Urung tau mambu lanangan nek. Urung. Ning lanangan jaran. Angge kula gak arep ngomong, kula urung tau turut kandang wedhus kok ngono. Ning jebule bengi niki kula kok dicampur karo wedhus-wedhus. Kowe berok lho. Nah, Kowe wedhus berok. turahan basaran wingi. Iki turane iki ya iki. Kalau wau wonten pamundutan niku gandeng wonten swasana sunatan. Nggih. Niku nggen bab permanukan. Purmanukan. Putut. Nggih sing disuwun niku manuk podang. Sik. Oh, iya. Tak omongi sik. Nun, Kae. Lagune manuk pedang sik. nggih. Nak persupitan kan njur kelingan koncoku. Butuh bikin laporan? Canva AI siap bantu. Apapun maumu, ya sayang, nyatain di Canva. Bye-bye mati lampu, ya sayang, apapun maumu, nyatain di Canva, ya sayang, Canva AI siap ngebantu. Canva. Kelingan koncoku. Napa? Aku duwe kanca Cina jenenge Om King. Oh, Kuwi juragan gedhe. Nggih. Terus muni ngene. Kuwi kumpule karo aku ben dina esuk sore bengi shopping. Hopping iki kanca. Nggih. Nek ditambahi siang ho hopping siang ho iki kanca beken ngene lho. Nggih, nggih. Muni ngene terus karo aku. Angger karo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terenyuh hatinya. Oh, Red. kuwi sing juragan gedhe kuwi. Heeh. Oleh kesasar gedhe tol. Ora sing ngose. Ya terus omong karo aku, "Red, ngopo? Saya itu anggar ada suara adzan kok hati saya tenyuh." Tenyuh ra iso, singkek Cina kok. Tenyuh. Heran saya itu. Lah kerja di mana? Di mana ya? Siang adzan. Malam juga adzan, mau menjelang pagi adzan. Saya tuh hati saya tuh tenyuh. Mending ngono aku. Lah terus kok kelingan supit kuwi juran. Napa? Terus mending ngene. Hubungannya apa? Ya kok akhirnya supit kuwi lho. Lho. Nek aku tak masuk Islam di mana? Kena wae aku ngono. Boleh. Tapi omongnya aja karo aku, engko tak suwanke para kiai sing nggone wong ahli agama. Iya. Aku mending. Jur, Wis di ngene-ngene wong Islam ki ngene enggak dijelaske sing 5 kuwi. Lah terus Cinane bali karo aku. Aku diundang. Rene tak omongi. Mbah Yai lak ngundang aku. Al insanu makhluk manusian. Apa ki Mbah Yai? Manungsa ki luput lan lali ngono. Kae iki Cinake supit kok urung. Jiar iki aku. Lah anakon iki piye ngono lho. ayo takoni supit apa urung. Akhire ngene. Tiliki. Wis kandha karo mama iki, mamae anu kuwi, Meme kuwi lho. Bojone maksudnya mamae Meme. Ya. Mamae Meme, aku seneng Pak Yai wis boleh. Tapi sarannya satu, harus supit sing wedok muring-muring kok. Ngapa? Jare dipotong ngono. Ya ana nggone tongcok 5 lho. Dikira entek. Wah, aku diundang. Berat kamu iki. Edan kowe iki. Saiki ora saya salam-salaman. Nek dipotong aku sing rugi meni ngono. Aku diunek-unekke iki. Ya. Wah, aku bali. Wah, piye iki aku. Jur. Terus tak awi ngene iki, sing wedok nang kono. Ini kowe. Analon, tak ajak nang kucingan, tak ajak ngopi. Kowe iki kudune iki supit sik. Kudune wong ming dipotong sithik seminggu ora nganti mari aku. Tenane. Iya. Kowe pamit lunga seminggu, lemune arep kirim dagangan aku. Dur sida supit apa ora? Oh, sik akhire pamit karo bojone. Mama Meme, iki arep kirim dagangan luar daerah. 1 minggu pulangi. Oh iya. Takon supit ngono. Oh ngono. Jur Le supit iki cepet mari dileser. Cis. Mari. Walah, laser ki sepele. Sesuk ki lho tahun 2050. Lah iya. Sesuk ki modele ra nggawa laser, Nggawa nggawa remote. Oh. Wah, tenan. Dadi iki Iya, yoga-yoga iki Terus? ya iso diremote. Wah, iki kok Mas Bati iki remote anumu. Sesuk ki diremote. Diremote ki iso mata. ngono. Iya, berarti ngati-ati Piye sesuk. piye lemuni? Tak ngene tol.
sampeyan kok. Niki sias diaturi Oh, mboten. Sido. Akhire kuwi Dasos Apa? mari balik. Njur Ya nang omah terus dicoba kok piye aku ora ngerti to. Aku dibel. Brat, rene brat. Wegane kok senani meneh. Ora iki kabar gembira. Lah mriki ngono. Kabar gembira. Langsung jijak blonjo nang pasar iki. ayo ngopo meneh ngopo? None Pak Yai belanjake kuwi sembako. Mergane Lah saking senenge kok. aku iso seneng. Terus mending ngene. Daso Pak Yai ini ditekani Mamai Meme kuwi to. Iya. Wah, kae Mamai Meme ngopo jengaren kok belanjake sak kol iki. Kaget Mbak Yai iki. Ayo ngopo? Kok jengaren. Kuwi daso mlebu Mama Meme wis guyang-guyu. Wah. Lah, Pak Yai nganu. Apa jenenge? Dengareke ngopo Mamai Meme kok guyang-guyu lak ngono. Mbah Yai, sampun terima kasih saya. Anu Mbak ya ketembiyen-biyen terus hari ngono gitu. Le ngopo? Ale jarene wis Le supet kuwi. nggo helm jarene. Oh, wis Ah. SNI. Iya. Walah, terima kasih Pak Yai ngono. Iya. Meng arep ngono kuwi. Ayo ben ngarep ngono kuwi to. Ah, Engko le dadak tekan pasar Bandungan. lah yo cerita. lah le Pas belanjake sak kol. Oh, tekan pasar Ngasem barang. saking senenge. Iya. Lanjut monggo. Nggih. Ayo. Niki nggih tembange wau napa kek jenenge manuk podang kuning. Udang kuning. Urusane manuk Lali, lali, wae. Angke niki wong Yo. nggih tenggen sunatan niku diaturi tembange permanukan. Lah iya. Ah, manuk podang mlakune ngulon ayo ngono. Ayo. Nadyan wujud temung paksi Oh, manuk ki peksi. Ki peksi. Ya, terus ki. Nggih. Lah. Nyagaweta lining rontok. Dasar wujude mung peksi ning gawe taline apa iso mau? Ati. Bronton niku ati. Isore. Ati. Oh. Ati ngisore ati manuk. Oh, iso. Wah, lah ngono jelas mau kok yo. Terus. Ngalos manis tur mrak ati. Ah, niki kowe wis tau ngelus-elus. Ya ampun. Nah, Mas Bagi wis Cek. tau ngelus-elus. Ya ampun. Kowe urung tahu kok, urung tahu Oh, kuwi kula je teh. prawan. Oh, alah iya. Je prawan kok mosok wis hafal konoan. Ya kula ngingu manuk teng omah kok. Oh, Nggih. manuk isih Iya, mau. iya, Nek iya. esuk Yo, tak lanjut, lanjut. tokake, nek bengi tak lebokake. Manuk gagak apa manuk Eh. pleci? Manuk deruk. Oh, alah. terus. Sing jeru ngono. Kok. Empuk Oh. jeru. Kok. Empuk jeru. Wis wengkon kula Hah? lono. lelono kok golek manuk. Lah yo Golek isi Nah, podang kuning. Ngipa bunga ing atiku nyanding bisa dadi rontok. Iya. Nggih, tembange yuk. anu podang kuning niki nggih, Mbah. Ya. Esuk awan ning